lanonto sino duslamet bopo Werkudara pengestune wo Jodipati orang walangan siwiji apa sembahku katur po ya pengestune bapak orang walangan siwiji apa sembahku ya katur ya pak ya tak tumpu dadi aki bumbung penggali wong atuane Jodipati Kakang Antasena piye di kok janur gunung iki pepunden saka lima rawuh eneng kene ya aku ya kaget e mongko sing wis-wis lho sing wis-wis lho sing wis-wis ngendi papan kuwi siji ketekan Durna loro ketekan Sengkuni telu Kurawa kuwi mesti swasana sing wis padhang dadi peteng suwasana sing wis bening dadi butek suwasana sing wis jejeg mesti dadi bingkong mula iki mengko sing ati-ati lho kok kaya ora penak rasaku ya wis menawa wae aja semelang durung-durung kok wis do ngrasani karo wong tuwa sing ora-ora banjur ana wigati apa ngger esmu semengko pengawak bojro gito-gito hanemu gati aku wis kepareng matur ana ngersane wa samyaji ya tak kemareng ake ya matur nuwun nanging sadurunge akeh-akeh aturku mbok menawa ana tuna lupute lan aku karo Kakang Antasena ing rumangsani putra Pandhawa sing ora bisa basa mula ya diagung pangaksamane wa samyaji ya yuh ngir ngasirna narasa kang wigih ringa-ringa wa sejatine sowan kowe ning kene iki mau aku ki njujuk ana ing Madukara merga aku kepengin rembugan karo Bapa Janaka ning aku banjur kelingan yen to kalenggan iki negara Ngamarta lagi ana pasiwakan agung kula ora jeneng mokal yen to Madukara pinanggih suwung mula banjur aku sowan ana ngersane wa Prabu iki aku mung sak perlu rembugan karo Bapa Arjuna mula nyuwun pangapunten po yen aku nyuwun inah sawetara bakal matur bahkan bakal rembugan wigati karo wong atuaku ya Sudarmaku Bapa Janaka apa kemareng po yen pancen bisa kapireng ing kathah ingsun kemarengake ya nggih anakku wis anggeni oh ya matur sembah nuwun Bapa Arjuna nggih anakku wis anggeni rehnen wis ana keparenging galih wa Prabu aku tak matur ana ngersane Bapa Janaka eneng kene ya ning nek ana luputku sing gedhe pamengkune Bapa Arjuna ya kaya ora dadi ngopo ana pungkir kok sajak wigati Bapa Arjuna piye nggir Bapa Arjuna mestine ya wis preso dhewe yen to putramu Dresila geni kang geni iki saiki bab umur tak kira wis ngancik 20 taun mongko sakbaraanku kaya dene Kakang Antasena lan kabeh putra-putra Pandhawa putra Jodipati Kakang Gatot Kakang Sisik ya Kakang Antaraja dulurku Kakang Irawan dulurku Brontolaras kabeh wis padha omah-omah mung kari anakmu Wisanggeni sing durung bangun bebrayan mula dina iki aku kepengin mungkasi jejakaku tegese aku kepengin bangun bebrayan aku kepengin bangun bale omah-omah wis cekak aos rembuku matur ana resane Bapa Janaka mung kuwi saiki sing dadi pengendikane Bapa Janaka kepiye? Ya nggir bareng aku krungu apa ingkang dadi aturmu kaya ngapa rasa mongkok bobonge pun bapa dene anakku lanang Wisanggeni wis tangkar tumangkar pamikire kepingin bakal bangun bebrayan ojo semelangkir rehnin kowe bakal palakrama aja nganti wong tuwa diarani
mangkwasto wisuh lumuh aja nganti ana tetembungan anak polah bapa pradah wong tuwa mesine kudu ndumbani ngir saiki banjur gagi kowe bloko wanita ngendi ingkang dadi panujining atimu aja sumelang mengko pun bapa ingkang bakal ndodhoka rene lan ingkang bakal saguh inang gambir lan suruhe oh ngono iya gagi matur selak kepingin ngerti wujuding wangen dadi pak duh sangretnaning ba duh sangretnaning ba wono kosek tok kosek bareng bapak Arjuna midhanget sing dadi aturku yen to wanita sing dadi panujuning manah atiku kuwi ora ana liya ya mung wanita saka pertapan Cakrawala atmajaning begawan Dewa Kartika ingkang wangi Dewi Kencana Resmi kok semune wong ngatu aku ya bapak Janaka kaget banjur aja nggayuh wanita ingkang wangi Dewi Kencana Resmi nek sak liyane Dewi Kencana Resmi aku ingkang bakal saguh nglamarake lan aku ingkang bakal saguh budidaya tur mesti bakal kasembadan senajan kowe kudu nggayuh widodari kayangan mesti bakal kasembadan watun ingkang nyayuhke wong atuwamu ing Madukara nanging watun siji aja wanita saka pertapan Cakrawala kosek to kok dadi Rama Arjuna banjur trenggalani dadi ngelingake yen tojo nganti wanita saka pertapan Cakrawala ngerti yo nggir sadurunge wisanggeni sowan ana ngarasane wong atuwaniro ing ngamarta lan matur ana ngersanipun bapa sira wis ngerti dhewe yen ta negara ngamarta kerawan pepunden wing suka lima ya bapa Durna ya banjur bapa Durna wis kadung dawuh lawan wong atuwamu supaya nggayuhake wanita saka pertapan Cakrawala mergo kalenggan iki ingkang wewangi Dewi Kencana Resmi bakal digayuh bakal didhaupake dening sedulurmu lanang ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara Mula ewuh aya ing pambudi lan kepeksa aku kudu nampik apa ingkang dadi panyuwunmu yunggir pisang larak tenan to aku ya wis batin kawit mau bener omongane Kakang Antasena bener piye Kakang Antasena mau batin piye batin kok iki ana Durna Kakang Antasena wis midhanget dhewe to. Yen to kalenggan iki nggonku bakal gayuh wanita ingkang wangi Dewi Kencana Resmi kasunyatane ngriwuk kimpul bebarung sinang. Ngriwuk kempul, kimpul kok kempul. Ngriwuk kimpul bebarung sinang mergo calon manten saka Ngastina wanita ingkang diayunake uga Dewi Kencana Resmi mergo malah iki bapa Janaka wis kadung saguh bakal mbantu temanten saka Ngastina. Ha saiki mingkari gumantung wisanggeni kepiye? Bapa Janaka wisanggeni kepiye? Mongko sekawit aku wis prasapa wisanggeni trima ora nyumurupi sorating Sang Hyang Bagaskara kalamonta ora kasembadan. Nggayuh Dewi Kencana Resmi merga aku wis nampa wangsit yen to bakal jodhoku ya kuwi Dewi Kencana Resmi. Lah saiki mingkari bapa Janaka piye? Senajan wis saguh bakal mbantu temanten saka Ngastina ning sing kudu dipikir wis sanggene kuwi sapa? Wis sanggene kuwi anakmu lanang.
Iya nanging aku wis kadung dawuh kados pundi Koko Prabu Purbawasisa marang jeneng sira Dimas Janaka. Awrat menggaing kula aku disaguh. Arep inggih. Wis disaguh pokoke. Sing tegas karo anak dhewe sing tegas. Inggih wis anggeni. Yen kalenggan iki sepisan maneh sabar nunggunmu gayuh Dewi Kencana Resmi. Gayuh wanita liyane Kencana Resmi bakal tak gayuhke nanging aja Dewi Kencana Resmi jungkir. Wong atuwamu ora bisa ndombani. Piye Kakang Antasena? Wis saiki adiku wis anggen iki senajan kaya pun Kakang ning pun Kakang percaya nek kowe iki pancen bocah lantip, nek kowe iki pancen lantip panggraitamu mestine wis tanggap karo pun Kakang mengko dirembuk ning jaba. Ya wis. Ngene Bapa Arjuna, perkara Bapa Arjuna kuwi ora saguh bantu karo anake lanang ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Neng sing baku sowan kuwi nang kene sing baku rahnen wis anggene kuwi anak Arjuna sing baku mung pengestune Bapa Janaka wae sing tak suwun. Babakan iki gonku gayuh tak gayuhe dhewe. Aja nganti wis anggene iki diarani anak ingkang ugungan munggah umpaan. Wis anggene kudu tangkar tumangkar dhewe, wis anggene kudu iso budidaya dhewe. Wis anggene kudu dadi bocah sing iso kasil dhewe wis pengkono sing penting pengestune wae. Apa Bapa Janaka wae sing tak sayo metu jaba Kakang Antasena. Kalau mangsane anak lanang iso malah dadi ngandung srimpet. Mongko nek wis baca saguh, ya saguh tenan. Mongko kowe aja semeng. Nek pancen kowe saguh, oh mesti bakal gedhe sing dadi bebanane saka anak Prabu Duryudana. Wah, jlamprong. Elinga wis anggeni wiana. Rasa ngrungokke Werkudara, rasa ngrungokke kakangmu. Sing baku ayo dina kita ganti. Inggih. Inggih. Rasa wiki-wiki, rasa mangu-mangu, rasa wang-wang, rasa ragu-ragu. Inggih. Inggih Koko Prabu. Keparenga ingkang rayipun Janaka. Nyuwun pamit. Namung rasa dadak nangis to, wis to. Inggih. Wah, kapokmu kapan? Anak lanang arep rabi. Wah, ya mesti wae saguh ndombani manten saka negara Ngastina. Wah, mergo aku ngerti bakale mengko mesti bakal cerak kalau sing dadi apa? Sing dadi ati. Mengko dadi ati ning limbu ale nembang. Wah, aku ngerti. Senajan kowe ngerti wis dienggo dhewe wae. Koko Prabu. Kula nyuwun pamit badhe lumarap wonten ing pertapan Cakrawala. Namung pangestunipun Koko Prabu kimawon ingkang kula suwun Koko Prabu. Arjuna nganggo kawicaksanan yodi aja nganti nungsang palang numbuk bentus Arjuna. Ger anak Prabu ingkang bapa ing Sukalima nyuwun pamit badhe sarangan kalian ingkraipun Arjuna luarap montening pertapan Cakrawala sembah kulo miring jengkar paduka bopo penembahan ing Sukalima.
Projeng Amarto kadanging pun Kakang Nyai Werkudara ana lakon kok malah saya nambahi peteng ingkang kaya mangkene Werkudara. Wah adiling lelakon kuwi kudu dilakoni, adile penandang mung kudu ditandangi kaya sing dadi kandhaku ngarep siji pesti loro judu telu wahyu papat kudrat kuwi ana panguasaning utawa kapurbu dening panguasaning Gusti Maha Agung senajan Lesmana gone bakal gayuh Dewi Kencana resmi Durna bapakku lan Duryudana kakangku njaluk tulung karo adimu Janaka semono gawi sanggeni gone bakal kepingin gayuh Dewi Kencana resmi wong tuane ora ndumbani nanging percaya wae yen pancen wis sanggeni lan Dewi Kencana resmi widadi pasti jodhone pilih mergani bebasan kudu munggah gunung nyebrang segoro mesti bakal lakon sewu dalani. Yo yo Dimas Werkudara lak bak prayugane wis ayo saiki barengan manjing oning Datuloyo nyuwun ana ngersaning ingkang murbing dumadi muga kaparing ana pepajar bab lakon iki lan babakan iki aja semelang Werkudara bakal ngawat-awati nanging Werkudara bakal madeg oning tengah-tengah orang dumbani wisanggeni orang dumbani manten soko negoro ingastino nanging sing bener mesti bakal tak bar wonten timbalan yang kengat dawuh kaya wis orano dawuh maneh pun kakang nejo kundur hanget datun bodol no kang podo moro sibu lon wuninggi ngesto eken dawuh semono gepatih handoko wono kaya orano dawuh maneh tumuli jeneng ingsun kundur hangedhatun bodolna pasewaket nuk nun inggih mboten langkung ngestokaken dawuh timbalanipun jeng sinuwun ing amarta Dimas Werkudara ayuh barengan lawan pun kakang manjing oning sanggar pamujan. Oh purna dawing sang nata anglenggahi sabdo pandita ratu sabdo pangucap pandil tetemen ratu gede panguasani ngendiko sepisan dadi datang kena mulawali candrane pindowe kresno tumameng belancang sito sayakti datang kena lumep mangkono tuwiwus paripurno sang notar sokundur hanget datang jeluk tedak saking dampar dento ingep sagung poromban sedi manggung ketanggung joko paloro-loro ingin samyo ngampil upacara keprabuning sang noto datan memukal ubayane datan balinjani.
Oh,
dolar kreativitas kami jika lo kurang mau dimana Dindang warga laras ya. Nah, bendol enggak disik ya. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Puji syukur konjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Heeh, piye Mak? Dene awake dhewe sak kanca warga laras iki wis kelakon sowan ana ngendi iki? Sowan ana ing Jalan Palem Rangkapan Jaya Pancoran Mas Kota Dipok. Ya, juri iki sowan ana ngersane iki sowan ana ngersane utawa ana daleme ingkang winanto ing pakurmatan panjenengane Bapak Suwarjo lan Ibu Kasih. Oh ngono. Heeh. Wah, heeh iki mawak dhewe sak kanca le teko utawa le sowan kepara rada mruput. Ya. Iki awak sing dikersake sing kagungan hajat pancen ya dikersake lelekas rada mruput perlune nggon hiburan nggon limbukan ya iso rada mruput mengko lakone ya iso tutup. Oh ngono. Heeh. Njur iki panjenengane Bapak Suwarjo sekalian garwa Ibu Kasih darbeni hajat utawa duwe gawe apa? Iki manut dawuh sing tak tampa panjenengane Bapak Suwarjo sekeluarga iki ngadani tasyakuran pernikahan utawa iki ngunduh mantu utawa meneh iki wedding download. Kok wedding download? Wedding iki apa? Pernikahan download ngunduh. Nah iya kuwi mau. Iya, heeh. Aja kesusu mengko meneh, heeh. Sing baku wigatine. Ya iki panjenengane Bapak Suwarjo sekalian garwa, iki netepi darmaning ngasepuh wis kepareng mala kramekke ingkang putra. Ya kuwi panjenengane Mas Wahyu Saputra SH kalian panjenengane Mbak Astri Yani Sari AMD. Ya, wis kelampahan daup astolumiat nalika tanggal 12 Februari 2023. Ya, lan saiki iki mingkari seneng-seneng tasyakuran. Oh, nek ngono seneng-seneng. Heeh. Seneng-seneng ning sing baku inti sarine ya kuwi nyapa? Ya, ora mung cukup seneng-seneng ning awak dhewe sak kanca bebarengan kelawan para pundelan sanak kadang sing padha rawuh ana kene sing baku disuwuni donga pangestune disuwuni donga pamujine muga-muga panjenengane Bapak Suwarjo sekalian Ibu Kasih gone kagungan hajat diparingana brayan menika pinaringana kanugrahan tansah binerkan dening Gusti anggenipun bebrayan inggih tansah pinaringan lestari langgeng widodo satemah samawa. Ya amin. Heeh. Awak dhewe pancen sing ditimbali sak kanca saka warga laras ngayuk. Patut sebagai anak harus tahu dong tanggal berapa gitu masalahnya itu karena kan paling tidak kan Bu Agnes sama Pak Zana itu kan paling tidak kalau tanggal-tanggal itu kan oh ini saya nikah apa tuh sekian tahun gitu. Wah. Jadi di apa tanggal berapa Mas Gadang? Tanggal 22 Maret 1999. Loh, piye? Leres, Bu. Pripun? Leres napa mboten? Lah, tenan toh. Leres, Bu Agnes. Oh, leres. Aku mbiyen diundang kok. Lumayan. Ya, lumayan. Lumayan besok kena jak selfie ya. Nah, terus mbantu nggih, Pak. Sami-sami Mas Gadang. Lanjut sekarang nyanyian yang kedua. Lagu ya.
lagi. Ini ke Langgam dulu aja ya. Mbak Oriza ada yang minta lagu Nidam Sari ini. Oh, dari Pak Bambang sendiri. Oke, kita kasih lagu dulu untuk Pak Bambang. Nidam Sari. Nidam Sari. Di Spotify lagi. Sepoti po cepoti. Di sepot, di sepot. Benra lali, sesasi ramayang kok benra lali. Mbak, bikin mesake saya ngedram mbak. Hah? Saya ngedram beto. Oh, saya ngedram beto. Rau ureng, duduk cahaya yo. Wah. Opo. Malah opo. Yuk, Mbak Oriza. Opo ngapal kese ya, Mbak Oriza. Yes, gendalu Pak Bambang. Gendalu Mbak. Oriza. Enggak, kalau saya udah biasa begini jadi enggak grogi lah gitu kan. Mboten grogi. Enggak grogi. Kan pernah ketemu di Cibubur. Iya. Kalau Mas atau Mbak Oriza masih ingat gitu waktu acara di Taman Bunga. Iya. Kalengan ra. Ra. Ra ordinan. Ya. Kasus nih nerima yang merah mau tapi kok enggak ingat dah ini. Nyuwun pangapunten Pak. Tadi kesupen. Wis entek ayo. Langsung nggih Pak. Monggo nyuwun. Nggih. Nidam Sari Pak Geter. Nggih. Yeah.
aman sangat. Alhamdulillah, cik. Matur nuwun Pak Bambang. Sami-sami Mbak Oriza. Oke, kita kembali kuis. Kuis. Yang ketiga. Wah. Keempat atau ketiga? Keempat ya. Aku wis ora oleh nganune iki. Ora oleh angkat tangan. Sing wis jawab wis. Iya. Pak, atos-atos, Pak. Aduh, kebak yuk. Aduh. Kula betaken apa, Pak? Modus. Nggih, pertanyaanipun. Pertanyaan keempat. Pertanyaan yang keempat ya ini. Masih urusan dengan Pak Seno. Oh, Pak Seno lagi. Nggih. Putra. Tolong ya nih apa tuh anggota disimak itu Sinden atau Wiyoko atau si kru. Putra keberapa dari Pak Suparman, Pak Seno? Ya, yo, set. Pak Getar. Monggo Mbak Getar. Pak Getar menika. Putra, bagaimana Betul. Iya. Tapi tadi dia ngangkat tangan enggak Pak Getar? Oh, ngangkat tangan. Oh gitu, Bu. Jadi kita harus fair masalahnya gitu kan. Jadi okay. Jadi jangan apa jangan menimbulkan nanti bagaimana gitu. Lumayan. Ya, kantong. Lanang. Kena nggo jajake angkringan. Satu lagi, Pak. Ora. Sekalian satu pertanyaan lagi, Pak. Napa? Satu lagi. Boleh satu lagi. Biar cepet. Saudara. Tolong ya itu ini apa Sidan atau kru atau Wiyoko yang saudara, Pak Seno ada berapa? Ya, sedes. Wahyu. Bentar dulu saya tanya, sanggup bagaimana Bu Agnes kita, dia menjawab tadi tiga, terus sekarang menjadi empat. Saudara Pak Seno ada berapa? Nah. Ibu jangan dijawab Bu, aduh ya Allah ya Tuhanku. Oh lah. Iya. Jadi kan mungkin dikasih kesempatan yang lainnya lagi. Kejodoh. Iya, wah. Tolong Bu Anes, saya minta tolong Ibu Anes, tolong misalnya apa harus mencari pertanyaan lagi dua ya. Dua doang, tadi kan yang satu kan gak kejawab. Udah. Tadi udah jadi. Berarti tinggal satu tolong lagi. Tolong Bu Anes satu aja ya, satu aja tolong dicari. Oke. Utang siji nggih, Bu. Oke, sekarang mudah-mudahan ini Mas Gading udah nggak bisa jawab ini seharusnya ini apa Bu Pras harus tahu nih ukuran sepatu Pak Seno berapa? Nah, ukuran sepatu tayo. Pak Seno 43. Bu kalau itu jangan itu Bu, pokoknya salah aja gitu. Terus? Oh salah Bu. Mas Andal kok tekon kulo Pak? Kulo tekon Bu Agnes. Ah sama, berapa? Bagaimana Mas? Leres. Adal ngawur ini Pak. Itu bener-bener tahu kata atau gimana atau hanya kira-kira aja gitu. Kita bisa amplok. Mas tadi bisa amplok sepatu ya Pak. Oke Mas Solikin. Ya. Oke, kita ke lagu lagi. Yeah, diselingi kembali ke lagu lagi. Karena banyak sekali, lagu. Masih banyak ini. Kata panyuwunan menika. Mbak Tanti, tolong minta ini tuh sama Bu Agnes. Minta pertanyaan. Tadi pulpen ada di mobil lagi. Ya. Oke, mohon maaf Pak Bambang, ini ada request dari Bu Christine ya. Minta Gladek Glinding Mbak Ayu yang menyanyikan. Yeah. 300.000. Oke, okay, siap. Sing alus-alus iku garek sing gumyak. Roning kamal winor
yen wis klakon kan, yen wis klakon kan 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 kan. Wah piye ora piye piye aku ndelok iki kok lho apa wah wah. Terima kasih Mbak Ayu. Lanjut. Oke, kita apa kuis lagi. Yuk, kuis. Kuis lagi. Kuis ini, lagi. Kuis lagi. Tolong disimak. Enggak mau kuis. Sinden, Wiyoko sama kru. Ya. Ukuran blangkon Pak Sena berapa? Ah. Nah. Wah, kuis ra iso ya lali aku. Tuh, tuh yang itu Sena tuh. Itu yang itu. Pak Heru. Itu yang siapa itu namanya itu? Pak Heru menika. Berapa Mas Heru? Mas. Sinten? Pak Heru apa Pak Janu? Oh, Pak Janu. Pak Janu. Pak Janu. Pinta Mas Janu. Yang mana Heru? Yang mana nih? Mana? Heru, Pak Heru. Heru. Hah? 59. Oh. Salah. Mas Janu, Mas Pak Janu. Janu. Pun. Ah. Laras. Yeah. Hebat. Eh, meng diurutke kok iki. Nah, bar nopo oh, kene, maju kene, sisan. Mas Janu sisan kene, rene. Sisan, lagune ana Ciwul Gunung Kidul. Tadi Mas Gading yang mau joget siapa Mas Gading temannya kata mau yang mau yang nanti. Nah, nanti saja nanti mau. Nanti woyo-woyo ya. Nanti pas woyo-woyo. Satu pertanyaan lagi atau lagu dulu? Satu pertanyaan kita lagi biar ya. Biar cepat kenapa apa ya, okay. Apa istilahnya biar cepat oke. Okay. Satu dulu. Lagi, ya. Satu lagi. Pagi dulu. Biar ngurang-ngurangin kantong dulu masalahnya. Berapa, berapa? Pertanyaannya berapa? Oke, masih Pak, masih Pak Seno lagi ya. Berapa Pak? Pak Seno. Lulus tahun berapa di SMKI? Ini Pak Santoso. Pak Santoso. Santoso. 92. Bu, 92. Leles. Betul Pak. Leles, 92. Koncong bolos. Juri begini, juri gimana, nge- Bu? Juri nge- jempol dua oh, kok maksudnya. Betul. Yeah. Nge, betul. Ya, ya kawannya bolos ya tahu lah. Ya.
Yeah. Terima kasih yeah. Pak Bambang. Cair. Cair. Kita ke lagu dulu, ada Mas Zanu dan juga ini request dari bundaku dari Taiwan. Timur Gunung Kidul. Timur Gunung Kidul. Taiwan, 400.000. Timule sapa? Timule Ayu. Waduh. Aku ra nggawa timul. Anggone tempe. Oh. Ayo. Timul lawuh tempe. Halo, halo. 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 Iya. Iya. Iki kok pasangan kok tua meneh to iki? Wae tua e iguh meneh. Hah? Iguh apane sing tua? Tua kuwi ampuh e kowe. Iguh lentring sakke bojomu. iki mau critane rak do mangkat wong loro. Ento? Ngopo wae? Kok aku kon mangkat carry? Salah satunya. Heeh. Golek kayo melu kae. Lho kae dalane kadang gureng. Oh, kok ora mau ki aku ki dikon carry le mangkat. Golek bakso. Golek bakso. Golek duren. Sapa? Nggih lho. Hah? Sapa? Mbak Agnes. Nah. Tenan po piye? Heeh. Aku melu wae mau. Seksine aku yo. Padahal aku ki ning omah kemelian kok enak-enak banget mangan bakso. Piye to? Kemelian ki basa ngendi? Kemelian. Kemelian. Kes. Kaliren. Kaliren ngono lho. Piye? Lagu tenane suarane kemelian. Kemelian. Oh, lagi nyantol lagi. Kemel. Ngeleh kuwi lho. Neng omah aku ngeleh kok meng malah nawani Agnes. Harap dulang bareng. Heeh. Wah, alah jebul koyo. Nawani baksone iki kena nggolato-lato. Oh, aku iki gelem lato-lato apa ora? Aku duwe. Lato-latone bojoku. Oh. Lho. Nek suarane ratak-ratak. Piye suarane? Kuduk-kuduk-kuduk. Isih muni apa piye? Belo. Moge dingene iki. Tak. Aku mau bareng karo mesin cuci iki mau. Kok mesin cuci iki? Lah mobile Mas Bimo guru kaya mesin cuci. Berarti mesin tempur. Ga alun ka lho mati boyokan aku. Ngono-ngono wae dino. Lah aku ki biasa anu Pak. Terios e numpak mobil larang e. Mek tumpak kaya mesin cuci. Mesin cucinya pirang in. Piye? Pirang in. Satu tabung pon. Dua tabung. Yalah jan wis ya ora apa-apa. Iki lagune? Lagune Tiwul Gunung Kidul. Tiwul iki seko seko telo. Lagune pemelian. Kaliren ora kemelian. Lah kemelian loh. Apike. Ora ngono kuwi to. Yo. Oke. Tiwul. Pengendange iki pengendang anu ya. Kayak pengendang internasional apa piye? Pengendang pocokan iki. Meragukan iki. Aning sing apik lho iki. Kok uang kok apa-apa iki? Tidak. Hey!
tenun. Terima kasih. Terima kasih. Sah, wis bayaran to, wis. Wis. Ya, terima kasih. Oke, lanjut ke kuis lagi. Nah, boleh lanjut ke kuis. Satu, dua, tiga. Umur. Umur. Umur dulu nih umur. Oh, iya. Tolak disal. Jadi di angan-angan siapa nih yang kira-kira ini. Umur ibu dari Pak Seno berapa? Berapa? Ya, set. Wah, aku karep nganu nangis serais, serauleh. Umur dari ibu Pak Seno berapa? Berapa coba? Yuk, angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan. Yang nganu, Mas Lopez. Pak Hadi. Pak Hadi. Ya sebut 82. Bagaimana Bu Agnes? 82 katanya. Betul tidak? Salah, salah. Salah. Oke. Yang Mas lain. Lopez, Mas Lopez. Tuh, pengumpul, sama. Pengumpul Lopez. Ini. Kira Mas. 86. Nah ini. 86. Yang ngumpul ini. Salah. Wah, salah. Pak Parjo. Pak Parjo.